baik komandan. Utiran bahasa Ji. Ayo Ji. Kasih. Aku tak mungkin melupakanmu. Iya kasih. Tapi aku tak berdaya. Aku ya ora kasih. Kene opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku ngeplotke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara. UR Nada Campursari. Sesek ning jero dodo pancen larakake ngarep kepiye maneh kowe wong randuwi isin apa selang batinmu marang kahananmu banges bumbusen rasa tresno. opo iki sabenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lati sang rangge lintang ne angkasa kowe tega gawe loro marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuku sepurane yen gawe loro ati nada dalem sejatine sakjroning ati iki durung bisa nampa yen to sliramu andung katresnan karo wong lanang liya. banjur piye to kamu Nanging aku ora bisa gawe apa-apa kabeh ku wis pilihane wong tuamu. Aku mung bisa nyawang karo guyu ana sing tak bingung. topo wae ya Mas Bojo. Asik Yo iyo sesek ning jero dodo pancen larakake ngarep kepiye maneh kowe wong randuwi penak loro aja silak batinmu marang kahananmu bumbusen rasa tresno. satenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lati. Kadang mati rasaku kan mas Rumah tangisku kecike kopi lunga saka uripku. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lati. Kadang mati rasaku kan mas Rumah Wih, ajos kopi lunga saka uripku. paribasan rangge lintang ne angkasa kowe tega gawe loro marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuku sepurane yen gawe loro
semurane yen gawe lara